Yo. Sugeng dalu Mas Hari. Selamat malam Mas. Ya, bagaimana ini? Oh Mas Sudar ya. Oh ya Mas Sudar. Dan Oh Mas iya. Dongfeng ya, terima Nah. kasih. Wow. Ini kok jadi saya yang suruh berdiri nih gimana ini? Wah, briefingnya di awal kok yo. Enggak ada. Briefing apa itu? Nanti kalau ngadek itu susah. Wah, nek ngadeg yo sisan to yo. Ya. Dan langsung mawon nggih. Nggih, langsung mawon Mas. Mbak siapa Mbak Laras ya. Wah, cekro iki wah. Jane pilih Ya, Mbak. ya, ya. Jane pilih Mbak Laras apa Mbak Sarah? Aku sama-sama iya, arep kuwi. aku. Karo Eka gelem kok. Wah. Ning karo didukang cengele ning. Ning karo didukang cengele. Brek. Ya. Ning karo kula bedhe. Oke, monggo. Ya, monggo kanca-kanca. Dolan. Oh. Yo. Ya. Asik. Yo. Asik. Siang pantoro ratri monge leng manis sing ati setiaku iso anduweni marang sang Yasulasti. Rasa kangen kang liputi lintang menanti hati-hati upayane datar galenjani janji setia Wong ayu tresna mungkin naryo tombo susah jro ning atiku. Senadyan ngaruhi banyu segara rasaku ora bakal sirna. Wis tresno ora bisa dipisahno. Iya. Ayo, Cok.
kasih nggih Mas Dimas, Mbak Laras. Oh nggih. Ini sama ya. Saya sangat berterima kasih juga ini pada akeh men to yo le berterima kasih tak pikir-pikir ya. Tapi ra apa-apa, aku incen banyak orang yang membantu proses ini berarti itu. Nah, saya berterima kasih itu kepada dua penggerong hebat nih. Namanya niku yo Mas Dimas Marwi mau karo Mas Sutris. Apa nata iringane kuwi Mas Sutris sing nata iringane. Sing gaweke jalane pakliran kuwi Mas Dimas. Sing sapa iki? Sing gawe naskah nanti. Wah, maksud sing lek membuat naskah kuwi jane bareng-bareng yo. Ning idene saka salah siji wong. Bapak aku ngerti, yo ngerti wae. Yo intinya sangat-sangat berterima kasih untuk orang-orang di sini semua yang sudah hadir juga, ngoten lho. Yo. Nah, saiki pengen lanjut apa ora iki? Oh iya monggo nggih. Kita lanjut ke ninggal katresnan. Waduh. Iki jane ono permintaan iki jane. Ning aku ya ora tegel, tak sebutke wae. Iki ono sing kepengen ninggal katresnan jos iki. Mas Sutris dikon munggah. Piye kanca-kanca? Ayo, ya nggahke ya serampat. Yo. Oh ya. Oh ya.
Cah, cah. Gentak gentak tak tak. Pun. Iki kok malah ditluturke niku pripun, Mas? Karepe niku kan napa kula ditluturke niku? Oh, lho mau sama ngelekar ngono yo. Niki jane don jarak kula napa pripun nggih? Ya ora ngono kuwi to. Kuwi tandha katresnan. Mesake lho jaiponge iki. Ah witekno kene wis rampung kono isih ngotot mawon, J. Ya. Motung, juk ngono kuwi. Ya wis cah-cah mesake. Sesuai. Apa iki? Kula macak rain melas ngene iki. Niki wau napa ninggal katresnan? Ninggal katresnan. Lah ninggal katresnan niku wedok-wedok lho. Yo ora apa-apa. Maksudnya yo duet. Iki mau mergane ana sing ngomong, iki ninggal katresnane engko ninggal katresnan jos ya Mas ngono kuwi. Karepe ninggal katresnan jos niku pripun? Yo mbuh sambil joget apa piye ngono. Ya kaya biasane to yo recek-recek jos ngono kuwi. Bendrong jos ngoten niku. Nggih niki sing katuran nembang sinten Mas? Bareng-bareng apa piye? Lah nderek kula. Bareng-bareng nggih. Langsung kabeh kur waduh. Kur nggih, simbak-simbak sinden. Joget-joget kur. Ah, pripun? Piye? Ajeng kur napa ijen? Rembugane kepiye? Kepiye? Kur napa ijen? Niku. 1 lawan 1 apa 1 lawan berapa gitu? Wah. Suka. Pripun? Ajarane Mbak Katon kali Mbak Laras kepengen duet niku. Pripun? Pengen joget. Oh nggih. Duet wah jan. Kuping. Ora ngono kuwi Mas, ora Mas. Ku aku ndak turun saka panggung. Yo, irah-irahanku ilang. Wih lho nang kono lho. Yo, nggih, Mbak Katon kali Mbak Laras. Ninggal katresnan. Monggo Mbak Laras, Mbak Katon jumeneng monggo. Tahun ngarep mawon pripun? Saniki. Yo. Saniki Mas. Aduh. Nggih, kula tak sekedap kula tak.
Nangis sakjroning aku kudu sampai karo sapa tak suwun lan muga-muga Gusti sampai pananganmu balik bisa kumpul kaya duit Nggih, terima kasih nggih Mas Sutris. Mbak Laras dan Mbak sinten niku? Katon. Yo. Tadi primen nggih Kang, bajutane cerita nggih. Tadi kayak iki. Penyerangan maring Batavia gagal. Prajurit-prajurit Mataram bisa dipukul mundur. Ki malah JP Kun apa sapa Wimur Jangkung ngetapna bala-bala centeng supaya sweeping wah. Sweeping utawi menyisir maring pinggiran Kali Ciliwung nggih. Banjur nasibe prajurit Mataram kuwi priwe Kang? Ya wis saiki awake dhewe ke didelok wae kaya ngene iki saya. Ayo, Iya Kak.
Kanjeng Pangeran. Kula suwun Kanjeng Pangeran enggal kesah saking pinggiring Lepen Jilwung Pangeran. Lho. Mengko dhisik Natapraja. Kena ngopo teka sira darbe panemu kaya mangkono? Teka ngopo? Duh. Kanjeng Tumenggung Kalirok Nugula matur. Piye? Lepen Cilewung menika tasih ceket kalian benteng Hollandia utawi Kastil Batavia niku. Watosipun menawi mangke para kompeni menika nyusur pinggiring lepen awit VOC gadhe kathah prawalit. Bola. Yo. Yen pancen para lonta marantene diadepi wae. Bola. Diadepi ngagem menapa? Prajurit sampun kathah ingkang pejah. Kuwatanipun prajurit Mataram sampun sansaya tumpes Kanjeng Pangeran. Welah Natapraja keparat. Mingkemo lambemu. Elingo dawuh dalem. Mukti utawa mati. Tinimbang mulih wirang luwung dadi patang. Hocap nalika semanten dereng purna nggeni rogine mraos Gondoroso tatak wonten surahing Prawadya Bala Mataram ingkang ngandharake lamun wonten baita alit ingkang prapting tepining Lepen Jilewung. Tolong Sinuwun Kanjeng Pangeran. Horotaya menika ingkang kula kuwatosaken nembe kemawon kula aturaken malah sampun nemai. Lah keparat ora patut. Ya wis kage lunga saka kene. Sak perangan wadon ngundurke prajurit VOC. Nggih, sendika. Ayo mundur ke. Ayo, masuk. Mundur. Ayo, mundur. Maju. Ayo. Prawadya Bala Mataram sampun ndunurke kali prajurit Walandi VOC
Panji Klono lan kabeh perwadya Mataram mundur menyang Lepen Jelewu. Paman Patih Singoranu bih paran pawartane Wadyabala ningsun ingkang sunutus prapteng Sunda Kelapa. Aduh sinuwun. Wadyabala nan dalem kasuran yudanipun kathah ingkang sirna marga layu sinuwun. Pramila sakmenika nyumanggaken jenengan dika ingkang sinuwun salajengipun badhe kados pundi? Wah, yo. Yen pancen kaya mangkono, bejo sira padha ngujiring patrap. Krekna Wadyabala luwih akeh kantinen prajurit saka Brangwetan. Kinen sabiyantu prajurit ingkang ana ing Sunda Kelapa. Mekaten sinuwun. Lan ingsun uga bakal bangun gudang beras utawi lumbung pari minangka dadi sumbering pangan prajurit ingsun. Ngesuaken dawuh sinuwun enggal bidalo. Telik Sandi ya. Apa ada kabar apa? Kok apa ada kabar? Tuan, Sultan Agung memerintahkan prajurit Mataram membangun lumbung padi di sepanjang pesisir utara Pulau Jawa untuk menjadi sumber pangan prajurit Mataram. Dan beliau juga mengutus prajurit dari Jawa bagian timur yang diperuntukkan menambah kekuatan prajurit Mataram, Tuan.
Baiklah, baiklah. Kalau begitu, ya. Hei, Centeng. Siap, Tuan. Tolong berikan dia hadiah. Dan mulai sekarang, itu kamu kan tadi sudah dengarkan, Centeng? Ya, Tuan. Ada keperluan apa ya, Tuan? Si apa itu namanya lumbung padi itu? Ayo, bakar lumbung padi itu, Centeng. Sebentar ya, Tuan Endronoto. Saya ambilkan duitnya. Ayo, bakar lumbung padi itu. Siap, Tuan. Ayo, Kopral. Baik, Tuan.
Guru. Lah kok aura sanget gesang ingkang kedah kula lampah. Sasetanipun panjenengan raos kula wonten saperangan jiwa kula ingkang ical bapa. Menapa ginanipun kula hanyakra ati hamba udenduk menawi kathah purnayaka. Monggo sarta kawula kula ingkang dados bebanten angkara murka. Kula kedah kados pundi Guru? Sinuwun. Nimas, piye Nimas? Ampun dipun lajengaken anggen paduka nandhang sungkawa sinuwun. Aku kudu kepiye Nimas? Lakon apa ingkang kudu tak tempuh wong ayu? Sinuwun, lakon kuwi adile mung dilakoni. Penandhang mono ora bakal bisa rampung yen namung ditangisi. Sinuwun. Saiki aku kudu kepiye Nimas? Aku kudu kepiye? Sinuwun. Kula mangertos bilih penandhang dikampa tenenteng. Nanging mbok bilih menika salah satunggaling cara anggenipun Gusti Nadi sarta neter katrimanipun keprabon dalem sinuwun. Sedaya menika maweh pangorbanan awit ing benjang tartamtu badhe nemahi kamulyan sinuwun. Kula suwun cengandika ngracut dhateng sungkawa dalem. Nika kedah saged narbuka kaendahan sak jroning kasusahan sinuwun. Meh rahina semupang yang aruna katinetrane uga rapuh. Sabdaning kukila ringkane kara saketer. Ulah kae sapa kae? Kula ingkang sowan sinuwun. Kaya mlaku wanci panglong kepapak obor sewu biar padhang manah ingsun. Nyai Ratu, kula nok nggih sinuwun. Nanging sakwise jeneng ingsun kelawan Nyai Ratu ziarah ana ngarsanipun Bapa Guru, teka iki kaya ana praptane Paman Pati Singoranu. Paman, ana wigati apa Paman? Aduh sinuwun. Kula ngaturaken kedrawasan sinuwun. Lumbung paring kang dikobangun dipun obong dening Purwalandi. Prajurit saking Brang Wetan ugi sampun dipun unduraken wangsul. Welah. Kejam tenan. Kejam tenan. Weuse. Kok bisa kaya mangkono? Kedadane kok bisa kaya mangkono Paman Pati? Waduh sinuwun. Endra nata sartanipun nata praja sinuwun. Hegalipun merong kampuh jinggo mbalela wonten Veuse sinuwun.
lah keparat. Ora patut banget. Lagi wae asat luwing tangis kulah kok ono meneh lelakon kang kaya mangkene. Lajeng sak menika kedah dos pundi sinuwun. Yo. Iki baya upaya kang pungkasan. Paman Patih Singoranu dawuhna marang kabeh para senopati Punggawa lan kabeh kawula Mataram ingkang ana ing Sunda Kelapa. Kinan bendung Kali Ciliwung. Kali Ciliwung reget ana tumpuk ana batang tinja sartane uwuh. Kabeh mau dimen ilining kali dadi bumpet banyune reget. Ngesuaken dawuh sinuwun. Ping pindhone kanggo Endranata lan Natapraja lan kabeh ingkang kabukti merong kampuh jenggo sartane para senopati ingkang ujreng patrap. Saiki wene ana hukum pancung nyuwun pamit sinuwun. Waduh, bolo. Yo, ayo, kumul. Kabeh para senopati lan prajurit Mataram. Lho, wonten dawuh. Rungokno dawuh dalem kang pungkasan. Kowe kabeh supaya ngregeti Kali Ciliwung, gwango batang uwuh. Yen perlu bebucalno ana kono. Mbuh, kepiye carane senika? Lan kanggo Endranata sartane Natapraja. Lan kabeh wae para senopati kang ujreng patrap kudu kapatrapan hukum pancung. Slow. Ayo.
dados kaleksanan lan kasempatan menapa ingkang dados dawuhipun Sang Sultan Agung nalika semanten para pengkhianat den pancung janggane malah kepara sirahe Endranata den beta wonten ing Mataram lan ing ketemben dipun tandur wonten ing sak ngandhaping talun dagan Pajimatan Imogiri kali jelung uga wis kebak reget ingkang hanjalari bumpet ilining kali sangsaya dangu sak kiwa tenging kali jelung ngantos dumugi benteng Hollandia kebak reget batang lan sak panunggalane gondo saka kali jelung hanjalari tekane ngaler mangewewu ingkang hambeta sakaning leloro nalika semanten JP Kun kenging kolera ingkang andamel kekes kanang salira ucap wonten salah satunggaling telik sandi Mataram ingkang kapitados minangka abdi ing Hollandia ingkang nami Roro Untari piyambakipun angladosaken dedhaharan kagem Tuan JP Kun nanging sak lebeting dedhaharan kaparingan daru beksi saking Banda Naira Siapa kamu? Siapa kamu? Anda tidak tahu siapa saya dan Anda tidak perlu tahu siapa saya. Namun yang pasti Anda akan tahu akan kematian yang sebentar lagi menghampiri diri Anda, wahai Tuan Kun. Kematian yang terjadi karena tindakan Anda terhadap rakyat-rakyat saya. Bangsat. Jadi ini wajah raja yang berani berentang saya, Sultan Agung dari Mataram ya. Terlambat untuk Anda menyadari siapa saya. Anda yang bangga terhadap kemenangan sementara akhirnya menuai akibatnya, Tuanku. Pada akhirnya siapa yang masih bisa berdiri memegang kemenangan dan siapa yang meringkuk dalam kekalahan dan rasa sakit? Overtime! Kisah ini menceritakan perjuangan Susuhunan Agung Hanyokrokusumo, Raja Agung dari Mataram Islam yang menentang kekuasaan VOC di Batavia. Pada tahun 1628 dan 1629, beliau melancarkan 2 kali penyerangan besar untuk mengusir penjajah dari tanah Jawa. Meski Batavia tidak berhasil ia taklukkan, tekanan hebat dari Mataram menyebabkan Gubernur Jenderal VOC John Peter Sun-gun wafat di tengah kegentingannya situasi. Atas wibawa keberanian dan peranannya sebagai pemimpin umat, kekhalifahan Turki Utsmani Sultan Murad IV lewat utusannya Zaid Ibnu Muhsin Al-Hashimi menganugerahkan beliau gelar Sultan Abdullah Muhammad Maulana Matarani Al-Jawi pada tahun 1640 sebagai bentuk pengakuan atas kedudukannya sebagai pemimpin Islam di tanah Jawa. Dan begitulah kisah perjuangan
Sang Sultan Agung Anyokro Kusumo.